Nadyan wujud emong peksi saben bengi karo cepet ki maknane beda. Oh. Napa maknane? Iki men alon ki men jelas. Utawa men cepet. Tur beda nek cepet karo alon ki artine beda. Lah nggih artine beda. Nek alon cepet kaya dene. Pamane kupluk. Kupluk. Iki nek cepet. Nek alon kupeluk. Dadi artine wis beda. Kaya plinteng. Heeh. Iki nek cepet. Nek cepet. Nek alon ketap. Kadang kula Mas Ipung gamelan wayang punika saking Mangkusuman kagunganipun almarhum Kisena Nugroho ya. Kanca-kanca menika saking paguyuban saka Raos Ngayogyakarta Waranggana Wiranggana Waranggana kula sowanaken cacah 7 menika ugi taksih mudha tumaruna lan taksih kenya-kenya sedanten ya. Monggo Yono iki Mbah Waluya sing wis ditunggu-tunggu dening warga masyarakat pokoke kudu diaturi munggah mrene karo pasangane ora ana liya ya Ibu Suhin kok ya heeh mau sepote njaluk serampat oh ya heeh serampat ngono malah alhamdulillah dadi ora dadak ngarang sepot dadakan kanca-kanca no iya serampat heeh ya siap wis siap iki ya monggo Mbah Waluya Bu Suhin sepote serampat dados pemanasan Mbak Pandhawa tata gati rakot sisan apa galak men to begini suruh buta kula nuwun wayange kula nuwun nggih wilujeng dalu Mbah Waluya Ibu Bu Suhin nggih kula nuwun Mbak ya ora kur ngono kuwi terus ana terus kok meneng bae sudah arep ngomong apa ini sudah nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam wilujeng dalu warga masyarakat Mbudegan wis Pakel Rejo ya ditepungke ya Nduk Cahayu banyak to asmane sapa Nduk nggih wilujeng dalu Pak Mbak oh nggih ya Nduk Cahayu asmane sapa nggih
Pangaken nami kula Umi. Umi, sik sekolah, Kuliah pangestunipun. neng ndi? Ten isi Surakarta. Wis semester pira? Semester 6. Tak dongake lulus Raharjo ya. Amin. Sing hati-hati. Nggih. Kowe iki cara wowoan lagi mlinir-mlinire. Soale saiki akeh codot sing kemliwus. Codote iki endi? Lho iki codot pabrik Sembrono. Ya, ya Nduk ya. Nggih, Mbah. Ganti sijine sapa jenengmu, Nduk? Ya. Daleme ngendi? Lujeng dalu nderek pitepangan kula Alifah. Ayo, Pak. Daleme? Semen Gunung Kidul. Iya. Sik kuliah apa sekolah? Kuliah. Isi Yunan. Nggih. Jogja apa Solo? Si Jogja. Oh ya jurusan. Rungokno sik Jurusan Karawita. Oh ya. rungokno to. Apa? Etan kae ngene ngopo kae? Endi? Lor. Lor kowe. Bareng sampean anu meneng, kono ya melu meneng. Nah, Nek sampean nyuwara kono muni mbek. kayak iki suwel ya. Suwel iki sing parkir pasar sapi kita. Iki daleme ngendi Mang Semen ya? Semen. Sing kuliah lulus raja ya Nduk ya, sing hati-hati. Amin. Rasa kesusu kepiye-kepiye ya. Lah serake susu napa? Mbak menawa. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, kula Endah Wasitaning Rom. Dawa men lho jenenge. Lah yo men. Daleme ngendi, Endah Nduk? wasitaning rom. Minggir Sleman. Oh, tak kira nengah. Ya minggir. Mboten. Ya. Sekolah kuliah nyambut gawe di bojo anggur. Sampun rampung mboten sekolah niki nembe nyambut damel dereng di bojo. Oh iya ya. Mbak menawa sampean ya Ah nawani apa? Nawake Sik, apa? Mbak, jenengan ajeng nawani Ya napa? ayo nak ditegeske nawani apa coba? Mbak menawa kepengen ngombe aqua ya iki ning ngarepe iki. Iya. Ya diengenake sijine ngene cepet Nduk Kahayu. Heeh. Nggih, Jenenge jenenge Amel. omahe? Omahe Tulungagung, Waduh iki. Sekolah kuliah nyambut gawe. duwe bojo. Oh, gek mikir ngandringe kono. Lah kok jam sepet men? Lah wis di bojo lho timbangane ku senani bojone. Ya ora wong tepungan. Nduk, sapa jenengmu Cahayu? Ya. Kula Intan. Wah, Intan Semen iki lambane sepira? Asmanipun Intan. Daleme? Intania. Oh, Intane daleme Daleme asline Kudus. sing ora asli. Jawa Tengah. Oh, Kudus Jawa Tengah. Heeh. Wis di bojo? OTW. OTW iki apa? Arep mangkat. Arep di bojo. Insyaallah. Ya, sing hati-hati ya, Nduk ya. Kok hati-hati piye? Lah nek di bojoku ya kudu sing waspada. Nek kowe wong wedok siji duwe bojo kuwi woleh engko siji wong urip. Ping pindho wong lanang. Lah iya, mosok ke arep ndek Ora bojo urip iki piye? Wah, kowe iki ya ngayal. urip apane? Ya kudu sing uripno. Ya tak dongake kalih sing sambekala gek sing. Amin. Amin. Ya, lek sing iki coba. Ngaku aja nemu aja nganti mati tanpa aran kowe mati. Sapa, Nduk? Kula Riza. Wis genah kok. Daleme? Napa? Daleme. Oh. Piyungan Bantul. Piye kan Bantul karo Kene Galak Agus. men lho. Hah? Karo Kene Agus ngendine. Aku sapa? Etane. Aku sapa? Lah mosok kono ora ning sing jenenge Agus sak piyungan ya. Etane, Mbak. Oh iya bener bener. Heeh. Ya wis di bojo ta? Napa? Wis di bojo? Tereng. Malah mbok wis Tesih ngono. perawan, Mbak. Gusti ono. Wih, bareng aku perawan sampean arep piyak nawake apa? Ora ya pokoke tak dongak-dongake gek ndanti bojo ya Nduk ya. Perawan, dereng Iya. manak macan. Tesih perawan dereng duwe bojo macan. Jaluk Iya, dibuak. iya. Iki ngaturke Nduk Cahayu. Heeh. Ah. Sapa jenengmu? Mbah, kula Wahyu, Mbah. Oh, yang ini wae. Pripun? Malah omahe ndi? Berbah. Berbah. Oh, ngerti aku pisan. Wis di bojo ta? Pun. Oh, ya ngono ku sing urung di bojo ki gek ndang di bojo sebab ana paribasan. Biru kaya mangsi, Iya. gedang ijo ki ora ana isine. Tegese Ayu kaya widodari. Nek ora di bojo, eman-eman pirantine. Oke, niki apa danggone sinten ingkang Sinten? badhe ngaturaken Ya, lho. menika kepun kersakaken Mbak Umi Hafifah. Umi yo ngatek Nduk. Indah. Ayo Nduk, ya. Dicepoti mboten? Ya, monggo Mbak Umi. Ngatek mantan lagu mriki. Nina
joget. Bisa wis mari kok dadak mindu. Tenang wae, Mbak. Pisan wae ya. Iya. Men awet ya. Ana bocah kok ayune kaya ngene ya, Mas ya. Iya. Piye, Mbah? Piye, Mbah? Coba sawangen. Lah iki sawang saka ngendi apik wae. Lagi Umi Dalam Mbah. lek bocah sekarang abape wis kaya roti kebul. Apa rati apa? Suhin Dalem apa? Allah. pencok budhe. Lah turahamu mau. Lah ya. Niki bawa napa mboten? Nggih, pun bawani, Mbak. Ya, men marem ya. Natian wujud emong peksi Terjemahke. Heh? Sampeyan sing ngartekke. Arpa rupane meng manuk. Meng manuk wis iso naleni katresnan. halus manis nangsa make Manuke halus, legi, nyenengke. Manuk apa? Manuk kok legi iki? Lah jare kon nerangke, Lah ya manuk apa? le bawa iki mau piye? Alus manis nang semake. Lah iya manuke halus, legi nyenengke. Lah ya nek manuk kok legi iki manuk apa? Gabyok sirup kok. Ngawur. Masalinggan Wis suwe le yak-yakan tekan iki. Kok yayan apa ora ana tembung sing luwih manis. Lah wis ngono wae. golek isi podang jenar Goleki manuk podang sing rupane kuning. Tarane podang sing jentar ngono. tiba bunga tiku Nah senenge aku. nyanding bisa dadi tombo Meng nyedak manuk kuwi iso dadi obat. Manuk iso dadi obat. Mbah. esok awan ning omah wis ora kerasan guyonan golek sing sayang umbang-umbang miterang ora kerasan Iya
Umi ya. Kok guru udat udut. Suarane di iramane rada dialonke, rada dibanterke. Karena alon karo cepet ki maknane beda. Napa Iki men maknane? alon ki men jelas. Utawa men cepet Men cepet. Tur beda nek cepet karo alon ki artine beda. Lah nggih artine beda. Nah, ya, Nek kaya- alon cepet Kaya kuwi mau. dene pamane kupluk. Kupluk. Ini cepet. Nek Nek upama- alon kupeluk. Dadi artine wis beda. Kaya plinteng. heeh. Ini nek Cepet. Nek cepet. Nek alon ketapel. Engko sik ta. Kok beda? Plinteng. Plinteng. Kuwi nek cepet. Nek Nek alon, alon ketapel. lah kok iso? Nah, ketapel ki bahasa Indonesia. Bener dadi beda-beda artine. Nggih. Kupeluk. Kupluk ki nek cepet. Lah iya. Nek alon Kupeluk. Heeh. Plinteng Kuwi cepet. Lah ya kuwi ora ono Nek plinteng. alon Nom plinteng kok alon ku ora plinteng jenenge kuwi banter kok plinteng nek kupeluk Nek- ngono iki iso. nek plinteng ora iso. Ora iso. Ngeten Mbak. Dewe-dewe maknane. berarti nganu Mbah niki saking Mbak Endang Lestari nggih. Nggih. Mangke nyuwun lagu napa mawon bebas nika dipun pinangkani. Ngaten. Napa jenenge? Lambo Caping Gunung. Heeh. Cita caping gunung. Rodok mriki to sampean ki men ketok. Wah, Burem lho nang kono kuwi. men tuwa kok adu-aduan ra apa-apa. Ya. Saben bengi Sing glengke lho, Mbak. Kene aku. Ya. Masa men caping gunung wis tondras. Gak ya le. Ah ora ngantep kok tibane. Aku ki wis melotrok. Yen memajan amung karo janur kuning Tak pedange karepmu ra karepmu anjlok aku pokoke. Iki caping gunung jenglengane ning iramane kroncong. Sik aku kok kebak semut iki. Nah ya kuwi andene kok ngaku wis adus. Manis kok nggih Bu nggih. Manis apa nek manis iki mesti apik. Oh ayo. Udan. Ayo yo. Ayo datang ayo macam iki Bapak Nasudan udan panas lengan capeng gunung
Ya, Mbah. Kok krek-krek to? Si Unyil kancane usrok. Mlaku ngetan kok nabrak tembok. Ora hati-hati. Mripate mecicil nek weruh wong wedok. Nganti mangan bakso kleleken sendrok. Tuku kethuk neng Banyuwangi aku mbangin jaluk semayane. Jaluk apa Pak Dik? Siraku mumet jaluk obat disemayani sesuk wong warunge tutup. Iya. Nadyan awadon
alhamdulillah. Sampun dipun pinangkani. Caping gunung luar biasa nggih. Kani pamundutan iki wau. Nggih saking Mbak Indah Lestari. Ngeten Mbak Jange. Nggih. Niki wau wonten saking Mbak Lurah wau sinom. Oh nggih, sinom Parijodo. Parijodo. Kedah dipun sendikani. Nggih. Bab menika pamundutan menika donga pamuji. Antara tengasanipun padusun supados kalis ing sambikala. Amin. Ning jalan mundute iki sinom Parijodo sing senggakane ngono. Jawae jembar-jembar parine lemu-lemu. Ya yo. Ngoten niku. Sing penting ndongake parine lemu-lemu sawahe jembar-jembar. Oh nggih. Utawa atine sabar-sabar dusune cepet maju. Amin. Oh nggih. Sing penting senggane niku. Nggih, ning niki dilewatke gandrungan, masalahe nek ming sinom mligi Nggih. ndak ming sedelo. Oh ya. Nek gandrungan paling ora Ya, dina sewengi. 3 jam no paling ora. Nggih. Niki ajeng mendhet lampahan menapa? Lakone napa Mbah we? Menak jinggo napa? Mboten menak jinggo. Oh. Lah napa? Anu mawon. Gentro kalau cempluk warsiah. Oh. Oh iya. Tadi kula sapa nih? Kowe cempluk warsiah. Sampean? Aku gentro. Oh nggih. Kowe iki ceritane Mbak Yuku ning aku ki adimu penere lho. Ning arep seneng karo Mbak Yune. Oh ora ngoten. Oh. Berarti saka srepek sik, Mbak. Nggih. Iya. Truduk. Biasa banget itu tane. Nuwun para pamirsa Sutresna Budaya Jawi. Sugeng pepanggihan dalu menika kalian keluarga Ketoprak Mataram Sepi Budaya. Lah kok sepi budaya? Ora ning sing nanggap partur-partur. Wonten dalu menika badhe ngaturaken sedaya lampahan kanthi pawedahan Gentho Kayungyun. Sugeng amirsani ngantos dumugi tiwati jam pijar. Namung kepareng ngaturaken dapukan para paraga ing badhe ngayahi kewajiban dalu menika. Cempluk warsia katindakaken dening Suhini. Dening Gentho katindakaken dening sederek Rudi Waluyo. Go Rudi barang. Sugeng amirsani nuwun. Ngetan balik ngulon. Urung-urung wis mencereng. Guyumu apik. Pirang-pirang dina aku nyegat kowe yu ning kene saiki kepethuk karo kowe yu. Aja des apa to? Apa kowe ora krasa to yu? Pirang-pirang dina lho aku ki ora iso turu mergo mikirke rupamu. Kowe yu ta. Oh, dadi kowe ora iso turu. Mula arep kowe sedulurku janjane aku ki tresna karo kowe yu. Lah iya, rak kowe iki ngerti to nek aku ki Mbak Yumu? Kok seneng karo aku? Ora peduli Mbak Yu, ora peduli Adi. Ora. Aku seneng karo kowe yu. Aku ora seneng karo kowe kok to. Aku anak warok lho yu. Aku ya anak warok. Bapakku duwe kolor yu. Bapakku ya duwe kolor. Wah, padha duwene iki. Ning ngene yu. Apa? Kolore bapakmu gur cendak yu. Apa cendake ra dedaya? Daya kolore bapakku yu. Wah, ora percaya. Digo nyabet kebo mati yu. Apa ya? Kapan wong aku ora tak ngerti ya? Kebo mati kan disabet nganggo kolore bapakku. Lah aku wis kebo wis mati. Aku ora ngomong gue nyabet kebo mati. Oh, aja kaya ngono to. Aku mau dadi bojomu. Aja kaya ngono yu. Aku sedulurmu lho to. Aja ngomong ngono to.
eman-eman yen kowe nganti dikukup wong liya yu manuta Ya pilih timbangane dikukup wong liya katimbang mbok kukup. wis to yu kowe urung tau ngrasake muktine wong duwe bojo kepenake wong duwe bojo Ora. Malah mung dadi sedih. Aku terima ijen. aja kaya ngono ora ketang ijab pirang dina kek pegatan ora apa-apa yu Ora mungkin aja dijatno sampean ki gek aku ora mbok kapak-kapake. Kok lek kepanu. Enggak boleh. aja kaya tanggoku yu Lah piye? tanggoku kae dipek bojo ora gelem akhire dadi prawan kasep yu mula manuta Man aku kasep ora apa-apa. kasep dadak ngegum lho yu manuta yu Kom. lho kowe iki aja wangkal-wangkal wong wedok kuwi nek nganti diarepke wong lanang kuwi bejo kemayangan yu Toh, apa nek jenenge wong omah-omah iku kudu padha senenge. terus Lah nek aku ora seneng karo kowe, tur meneh kowe iki adikku lho, Tok. Aku ki mbakyumu lho, Tok. nirak wedok Lah iya masa ya Aku gentok lanang. arek duwe bojo wong lanang. mulane yu manuta Rak. kene lho jarine yu Aja. Iku mau jawe apa, Tok? aja wangkal-wangkal yu Aja, Tok. nek kowe wangkal ki ana wit pelem Heeh. kae kebak karo jengking lho Aduh, kowe nek cancang karo kowe dintuk karo jengking kowe aja, Tok. timbang kowe dintuk karo jengking opo ora luwih becik tak tak bojo yu kan Ngerti karepmu? manuta yu Ketimbang aku dintup kala jengking mendingan mbok mbak bojo. tak bojo mula manut kowe kepengin duwe anak pira tak turuti wis yu Masuk kok kon manak terus to. Aku manaki lara lho to. gantilaning katresnan wong bebojoan kuwi aniak Paling aku nanti anak yo gek ora apik. manuta yu Jo. sesuk piye? kowe tak jak piknik nek kowe dadi bojoku Neng ndi to? ngoyo Neng telaga. kene aku piye Ora. suaramu Terus suaramu malah gugah hati lanangku yu anu to wis to rasa neko-neko manut Ramu kaya baju manut to yu yo Aku tolong ana wal. rene Suwel. kowe malah njaluk tulung wong ora duwe untu kowe aja mider tekan ngendi-endi yu Lah kayak gelem nulungi aku ada. wis to njaluk apa tak turuti waton ora njaluk sandrang pangan Lah kur kon ngapa? bubuk wae yu Wes kono bali yo kowe kowe to. alismu cedhak karo mata Lah ya maksudke nek jenenge alis nang kene motone kok nang kene ra ya ora mungkin ta. apa aku kleru yu Ora. lambemu Piye? cedhak karo irung yu janggutmu cedhak karo gulu yu Kok kowe ngerti ta? gulumu kok cedhak karo tangan yu Ya ora wong tangane nang kene gulune nang kene kok. Ayo cedak karo apa ayo. cedhak karo sing ora adoh yu Lah iya. Pinter kowe to. Manutasun pun Kok kon manut yo mbah. Ora ya to aku mau dadi bojomu tenan to. aku iso sabar sing aku ya iso murid Ya kelakon setiane kelakon. Suwene ngono wae lho. wong ayu marah
ta. Kowe nganti ngompol ning kono. Sembrono. Kene, mula ora tekan Iki mau ngendi. apa to? Lah kowe krasa ngopo kok dadi teles? Iki kok teles iki mau ngene sapa? Mesine banyu mosok nek geni nelesi. Mulai iki. Bokongmu kaya sedel yu manuta. Kaya sadel. Tolong aku Pak Lurah, nyuwun tulung. Parine apa? Nyeblek bokong kok kaya ning kemarunge. Lagi niki tak kei pinus yo sampean kok yo ngeyel lho. Netra kocak lendre. Wis ayo. Kenapa ora salah lewo kowe tak mulyake. Dadi wature warok. Warok kok dibanggake lho. Ora sah jaluk tulung sapa-sapa. Den Mas Broto. Den Mas. Ketemu karo Den Mas Broto ya. Broto. Den Mas. Broto. Ana Broto kok suarane cilik. Sing tenanan Nggih. Den Mas kula nyuwun tulung Den Mas. Yayi cempluk warsia. Aduh, injen nun kula Den Mas. Cempluk. Iki sapa iki ya? Den Mas Broto. Brot. Lho kok Brot? Brot. Kan brot. Menika kula dipun Iya, bener. foto-foto kalian gentho menika panjenengan pantun menapa mboten? Kula mantun Gelut. namung gentong Nggih, ingkang panjenengan. ganggu damel panjenengan menika namung menika wujudipun. Lah nggih wujudipun menika. Broto. Piye gentong? ora piye-piye wis. Wani ora. Tak kira arep perang iki mau. Kowe aja ngalang-alangi sing dadi karepku. Nadyan kowe putra adipatine ku ado mutra kethek. Lho kok mutra kethek ki apa? Nyuk-nyukan. Ah iki nyuk-nyukan menika kula nyuwun pitulungan kok. Kowe aja ganggu sing dadi karepku. Ana paribasan sedumuk bathuk senyari bumi. Tak rewangi pecahi wajanku tai sambel goreng. Kok malah medeni. Nggih, punten dalem sewu kula ngeman panjenengan Den Mas. Pun kersanipun kula dipun rayah kalian Durjana. Durjana manuta wis to. Kok kon manut to, Mbok yo ora meksa ngono kuwi. Sesuk tak tukokke kalung sing abrak 30 gram. Terus kene iki 3 kental, gelang 3 kental. Men kowe pelempoh mergo penganggu. Ora nganti situ dadi bojone genthok wis ra iso mlaku. Lambemu kaya kue lapis. Irungmu miji timun yu. Iso ngalemong wedok ora? Awong jenenge irung kok miji timun bangir, miji timun kok untu. Jenenge wong kayung-yung ki sakarepe. Ora ngaten. Mripatmu blarak sempal. Wong ayu manut ya, timbangane kowe dadi bojone sapa-sapa dadi bojone gentho penak-penak. Ora. Cangkir kaca pange Suara wis to rasa piye-piye. Kowe penak-penak. Penak wis suman. Wis to. Wis to. Ora ketok. Ya wis. Tanganmu ki ngene kuwi iki lho, Kak. Piye? Tanganmu ki lho. Ngopo ta? Lah kok mau ngopo kok? Ndemok sikilku bareng. Engko nek ana sing gogrok.
Podake wawan Gogro. Kowe dijamah ngisor ora gelem, dhuwur ora gelem, karepmu piye, he? Aja kok kapak-kapake aku to. Aku ora arep ngapa-ngapa. Lho kuwi tanganmu kaya ngono ki lho. Mula manut karo aku kowe ora usah neko-neko kowe iki. Manut. Aja yo to. Aja tenan to. Malah Aja kok sikoro to. Kenang sunduk galak tenan iki. Lah apa kenang sunduk? ngenengi bajing semaput ngerti ra? Kecakrak kene gimana ta? Aduh, wis. Malah Sakelapa Nek kowe nekat tak kandhake bapakku lho to. piye? Tak kandhake bapakku lho. Bapakmu kon maju aku ora bakal wedi. Tenan? Arep nang ndi kowe yo? Aja mlayu kowe yo, aja mlayu. Aku nguyake rono. Aku mlayu rene to. Oh, ngono yo cemplung. Aja mlayu yo. Kowe mlayu nek kesimpet injong kesimpet jare kowe kudu. Sinomipun sampun Pak Lurah. Nggih. Iki Terus kon parine lemu-lemu wis to. Wis. wes Awae jembar-jembar parine lemu-lemu. Ya. Sampun kabul menika pamit. sampun nggih matur nuwun. Niki lagu terakhir, Mbak.